Sing wingi-wingi aku mari njajal gawe donat kentang, gawe donat waloh, dan saiki aku percobaan lagi bikin donat telo. Sing rasane pun gak kalah empuk karo donat kentang dan rasane pun yo plek ketiplek enak kaya donat kentang ya. Lah untuk bahane semua wis tak tulis ning ngone video, wis tinggal di screenshot wae ya Cah, ben aku gak usah nerangno siji-siji. Lah setelah bahane semua tercampur rata, terus tak wei karo air. Nah, untuk air iki aku menggunakan air kelapa ya Cah. Kenapa aku gawe air kelapa? Supaya rasane engko ben luwih empuk ngono lho Cah. Lah mari ngono terus tak kai karonan kentange telo sing wis mari dikukus terus dinyet-nyet utawa dihalusno. Lah telone iki aku nganggo telo madu Cah, sing rasane iku luwih manis daripada telo-telo biasane Cah. Lah nek wis mari campur kabeh terus kita proofing kira-kira setengah jam wae, ditutupi nganggo serbet. Lah if you moment later, setelah setengah jam adonane wis mulai mengembang, lah saatnya dikempes-kempes no. Lah terus adonan iki mau tak bagi-bagi gak usah tak timbang, wis sak karepe wae, soalnya pe dipangan dhewe rasa perlu ditimbang kaya pe didol Cah. Lah mari ngono terus tak bunder-bunderi, terus tak endeng-endeng, karena aku gak ada cithak ya wis tak bolongi nganggo tutup susu wae Cah. Lah ngene wis dadi. Lah iki mau terus tak tutupi neh, tak proofing selama 1 jam. If you moment later, setelah 1 jam wis melenuk-melenuk kaya pipiku, kaya pipine anakku, terus tak goreng ning nggone minyak goreng sing wis panas. Lah goreng iki apine yo rasa gede-gede, cukup cilik-cilik wae kok mundak gosong, aja lali diwolak-walik. Lah iki mbalike aku yo pakai metode 1 kali balik ben gak terlalu menyerap minyak. Lah donate menul-menule kaya ngene iki lho Cah. Lah dari 500 gram terigu mau menghasilkan segini banyak. Lah terus iki mau tak kasih topping gula halus. Lah ini rasane ku persis kayak donat kentang, yo empuk ngono lho Cah.